Wis ngancik jam setengah telu kok. Reng. Jam setengah telu piye iki jam telu kurang lho. Lah rampung jam piro, Bang? Lah aku ditinggal iki. Kom dike. Mau urung wayahe omah iki mana? Tak ontan-ontani keprak ben jogete. Untang, tunggu jangan, tunggu jangan, ngono iki. Ora dadi ya kamu, ora dadi. Kok kene mah ngejak pengendali mah video kan kasih. Ini bar ono buta kabur kaya ngono kae ya. Iya. Soal dadi ngopo wis perkarane dhewe-dhewe ya dhewe ngono netizen. Wong awak dhewe iki agak dadi sorotan kok dadak nyorot wong liya iki ngopo. Lah iya. Saiki tembang rek. Tembang apa to? Sing urung dipinangkani mau ning liburan anak dhewe wis dawa-dawa. Tak kira ya wektune iki suwi ngono lho jeblane wektune ning cepat banget. Alah ora dadi ngopo. Yo dipinangkani iki paling goro-gorone iso ming 2 lagu. Nek iso awak dhewe iki nabrak adzan kuwi ora bener rek. Mergo awak dhewe ning ngene iki tak kira mayoritas do urung iso salat. Mula aja ngantek nabrak adzan. Ngregani nek paling ora iki ora salat ya paling ora menghargai karo wong sholat ngono. Dadi ku setengah 4 kok jam 4 kurang ku nek iso wis rampung. Iya. Wis standare wayangan saiki kaya ngono kuwi. Lho. Wong ning daerah iki ana sapa temanggung iso kletek srengenge iya dijeluki nganti kletek srengenge awak dhewe iso. Gumantung ikine lho. Apa kuwi? Ngono. Duwite kuwi. Wani lek regani ya kanca-kanca wani le melek. Nggo tambah-tambah tuku kopi kanca-kanca ngono tegese. Aja komersil ngono kuwi. Aja kok apa-apa nggo dhuwit, apa-apa nggo dhuwit ora petuk saru. Ha iya kowe iki. Didelok kowe saka sandangan nganggone didelok saka wayange kowe ketok. Petro ki wong serakah lho, kok serakah piye? Petro ki nek digambarke wong ki kowe ki wong serakah. Tangane dawa, sikile dawa, irunge dawa. Kuwi tandane kowe iki apa-apa senengane sing linuwe ngono lho. Nek gareng iki delok mripate kowe bosok. Gas botak. Tangan ciker, sikil digiling. Kuwi didelok iki tegese wong trima, wong sing ora tau ngemut kamukten ya gareng iki. Nek iki gambarane apa iki gambaran presiden kan. Waduh. Presiden. Prabowo aku sedih nemu. Ngawur wae ora. Presidene awak dhewe kok dipajake Bagong Rasuti ya. Iya. Apa monggo Mbak Sinden kula aturi nyepemik sak menika wonten tetembangan kang derek dipun pinangkani menika wonten ing Surat Nawala lho. Sesi Deman saking Mbah Rata.
jenengane Bahroto sing mau ngibing, sing mau wis ngantek semangatnya luar biasa ya. Hargane karo budaya munggah panggung langsung melu ngibing. Kuwi nek cara ning Temanggungan kula jenenge tayub. Iya. Yo, diminangkani sisi deman. Nganggo bawa ora rasa. Kuwi suarane setruk. Keploke karo wis mesake aku mah. Kuwi apiye ra dadi pira suara ya? Lha opo? Pira swasta? Iya. Yo Mbak, sisi cuman Mbak, sing dereng mau Bu. Monggo Bude, nyapake Bude. Sesi Gunawan Bude. Diratake si band 5 wis nembang kabeh. Sing terakhir sing lar dhewe, maka